8 juta, Mas. Apa neh kuwi? 8 juta oleh 5 barang spesial. Kowe iki aja ngraji kok ya. Piye to iki? Apa ae jale tenan apa ora? Nomor 1 asline meja makan iki. Oh. Kursine papat. Ya ya. Nomor loro apa? Iki ada botok-botok ula weling ya kena iki. Iki bahane apa iki kok beda mbek liyane iki? Bahane aluminium kaca. Oh, jelas awet nek iki Mas ya. Iya iya, Nah, nomor 3 iki. Ada goblok iki nggih. Oh, digadah suwale ning kene. Iya. Sap-sapan kabeh oleh, gantung kabeh ya oleh. Baik. Nomor 4. Nomor 4. Meja rias, meja masak. Oh iya iya iya. Iki nek pengen kombinasi apa polos ya oleh. Oh, model iya ya enek. Iya ya oleh. Alah, iya iya, Iki nomor 5. Sing terakhir, Mas. Nah, iki nggo bahan gambulmu iki ya. Be, lah kok empuke kaya ngono to? Cepuk to. Masalah. Iya iya. Tenan iki. Iki kok request warna ya iso. Warna ya oleh. Nah ngono, iya iya. 8 juta oleh 8 juta oleh 5 wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja. Mm-mm. Bayare ya wis COD iki. Oh, Mas. meroi beres teko omah. Meroi beres teko Iya, jan cocok tenan. Cara pesene Mas piye Mas iki? Video profil wis lengkap to. Mm-mm. Ngetul wis terhubung mingko karo aku. Oh, ngono. Pesen paket 8 juta oleh 5, Mas. Oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6.